Bismillahirrahmanirrahim. Wailun utawi jurang wae, utawi neraka wae. Likuli humazati. Iku tetep kedue saben-saben wong kang padha ngrasani wong-wong saleh. Lumazati. Wong kang nacat-nacat wong saleh. Aladi yaiku wong jamaah kang ngumpulake sapa lali malang ing wa'ad dadahu lan ngitung-ngitung ing bondo ya sabu padha nyono sapa wong-wong ya sabu padha nyono sapa wong mau annamalahu istune bandane annamalahu istune bandane lali akhladah iku nganggengake urip ing awak kala temenan layu badana mesti bakal diuncalake fil hukumating dalem geni hukum wa mau tawi apa adroka merwake wa mau tawi apa adroka yang merwake kain sapa al hukum wa mau tawi apa ma utawi apa adroka iku merwake apa ma ing ma iku apa al-hutomatu utawi hutomah narullahi iku genine Allah al-muqaddatu kang bulat-bulat alati tatoli kang ngepung alal abidati ing atase atine wong-wong mau inna hadune geni hutomah alaihi ing atase wong-wong mau musodatun iku dituplek fi amatin dalem jerone so mumat dadatin kang didawake surah Humazah iki surah Makkiyah ayate ana saben-saben wong kang padha ngrasani wong kang saleh-saleh wong bagus-bagus wong kang padha nacat wong kang saleh-saleh itu bakal ana ing jurang neraka kang aran jurang wae. Wong kang rasane wong kang saleh, kaprahe wong kang nglumpukake bondo, hitung-hitung bandane. Mane jenengan ya kadang-kadang iku terjebak ya tenggene rasane beliau wong-wong soleh, saranane nggih macam-macam. Nah, kados kula biasane, ayo ngene iki lho, ngene iki lho, kanggone opo kan. Lah hubungane rata-rata itu bab masalah duit. Sampeyan bayangno wae, pemuka agama tengene desane sampeyan. Mun bangun masjid kene toh kenyataane yo ati nggo ora nggo biaya nggo bangun. Nah, jane kadang-kadang yo ana pelanture wong jenenge menungso. Nek hakikine nggih apa kang dadi kepentingan kemaslahatan satu majelis tauhid. Niku bali begini awake dhewe kabeh. Karena ingin tadi mau awak dhewe kejebak ngitung-ngitung jumlahe bondo. Ngitung-ngitung artane kuwatir ya sudo utawa ilang. Dadi ora gelem gunakake artane kanggo sedekah utawa zakat utawa bantu wong liya. Wong kang ngono iku padha duweni anggapan yen hartane iku bisa nglanggengake urip ing donya. Temenan wong kang mengkono iku bakal diuncalake ana ing neraka utama. Ya untungnya kan awak dhewe nggih masyarakat secara umum nggih, tumrape masyarakat awak dhewe ngene. Tentang penyono utawa anggapan sing akhire nggih nek duwe-duwe tokeh iku iso marai langgeng uripe. Suwe uripe kan mboten ngono. Rata-rata wong masyarakat mriki niku rata-rata sampun ngrasake napa? Ngrasake ya nek urip tetep ora selamat sih.
duwite oke nek wayahe mati tetep mati lha niku bati pun nggih niku pun bati dan nian kok umpamane kejebul ngene pengertian nggih nek krana duwe-duwe tokeh akhire iso aman ya najan kadang-kadang nggih keblaso ini pripun keblaso tengene cawis-cawis tumrape anak kadang-kadang anake nggih urung gedhe durung balik terus dikene omah cawis omah kadang-kadang kan ngoten niku nggih kejebak lane temenan wong kang ngono iku bakal diuncalake ana neraka kutuma apa sing Muhammad apa kutuma kutuma ya iku geni kang diurupake dening Allah Taala kang bakal ngepung ana ing atine wong kang ana ing neraka iku maksude pripun ngepung saking gedene geni panase geni akhirnya membuat ciutnya nyali geter ini kadang telat terus kadang jegur rokok iku geni bakal ditumplek ana ing wong kang kaya ngono iku ana ing diberi saka digesting nggih sing didawake tegese dicekake ana ing jurang wet dicekno digesting isane gen ana ing jalan iku ana panggonan kang disebut jurang wel iki bakal dadi panggonane wong kang padha rasane ana marang wong mukmin lan wong saleh-saleh wong-wong mau padha ngumpulake bondo banggake nganggake badane padha nggone anggapan yen bandane iku bisa langgengake awake urip ing donya. Lane bentuk penganggapan ngoten niku ya diminimalisir karena diantarane nalika jenengan duweni kuwatir sesuk iki nek bodoh zakat kuat zakat apa ora jane pemikirannya kedawan. Jadi mau malam 18 dalu malam nuzulul Quran iki mau malam 18 lha sesuk sampean malam 19 sampean nduk karuan nek sampean tekan kulo sampean wis pengangene kedawan tekan gune wayah bodho disi diku bodho kene lah mulane bentuk pangan ngoten niku diminimalisir ya lumrah sak kadare mawon mbah iki keteke rada sepi wajakan ora. Ngoten kuwi ora usah mlebu ning gone atine cangkem ngoten cangkem jane ya ora ning kadang-kadang wong niku butuhke pelampiasan kok gone keadaan penyaluran. Lah wong mau kudu ngake bondo bangake artane padha duweni anggapan artane iku bisa nglanggake awake ning donya. Wong kang ngono iku bisa ngakak bakal diutarake ana ing geni utama yaiku geni kang barap-barap sing ngepung atine. Sakwise kabeh gautane gasa. Nggih, kapan geni wis ngepung ati, muni kabeh gautane malih anyar meneh. Nggih. Awake malih anyar meneh. Nuli geni mundur lan ngopo gauta anyar mau hingga geseng maneh. Nuli ngepung ati lan durung ngobong ati. Nggih. Anggota kuliah anyar maneh geni mundur maneh lan kaya ngono sak terusé. Iku wong sing disiksa tegene neraka kuwe. Nggih, sing dikepung dening kula terus lereng-lereng agrawae mari gobong neh di gosong neh dimarekno meneh digosono meneh terus siksane ngono terus. Siksa kang ngono iku ana ing jero sapa kang digawake sing diterke. Ana ing jurang wel. Nuwi geni ditumplek ana ing sapa kang jerone ana
ana wong mah kok digisting. Mereka digisting. Dikena napa? Con. Ayat-ayat iki turune marang Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam gadheng karo kelakuan wong Mekah kang padha rasane Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan para sahabate. Kaya Umayyah bin Khalaf, Al-Walid bin Al-Mughirah lan liyane. Kabeh wong kang padha rasane iku wong kafir, nanging ancaman kang disebut iki uga tumuju marang wong Islam sing duweni kelakuan kaya kelakuane wong kafir. Wah, anu mengucapku ini orang, ya kan ada, jadi itu kayak lakonnya wong kafir. Yang orang di sepuluh dari Allah, nanti sepuluh gitu. Bedanya yang wong kafir itu langgeng, yang mati lebih iman orang langgeng. Nek wong kafir, niku langgeng nek wong muslim sing mati jero iman ning gak cocok ngamale. Iku orang. Lah, ana ing neraka jahanam iku uga ana omahe, omah gedhong lan liya-liyane, uga ana wit-witan, ana gunung, jurang kaya ning dunya iki. Mung wae barang kang dijupuk utawa didemek ana ing neraka jahanam mau iku mesti rupa geni. Dadi ana omah kanggo wit-witan saka jurang iku kabeh rupa geni. Allah alam. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bi'ijaratin Kala lam ta'ana ta ora pirsa sira. Kaifa kepiye fa'ala tumindak sapa buka pangeran ira bil sabil fil kelawan para wong kang duweni gajah. Alam ya diano ta ora ndadekake sapa Allah kaidah ing tipune ashabul fil fitawil ing dalem kasih. Wan salang ngecawake sapa alaihi mingata ashabul fil tayran ing manuk ababilakan gembala tarwi ingkang balangi apa manuk mau ing ashabul fil iki jaro ing lawan atu min sijil kang tetep saking lempung kang diopo faja'ala mongko dadiake sapa Allah ashabul fil ka asfi kaya jamin sawah makulin kang dipangan raja. Surat Fil iki surat Makkiyah ayate ana 5. Artine ngeten, apa sira ora pirsa Muhammad kepiye tindakane pangerane ro gandeng karo wong kang padha numpak gajah kang arep gempur Ka'bah ing Mekah. Apa sira ora pirsa yen Allah iku ndadekake tipune bayan gajah ora ngenani sasarane kang mengkono iku sujud. Lan Allah ngutus manuk kang gemulung meh barisan perang gempur barisan gajah. Manuk-manuk iku padha bayi bayan gajah mau kanggo watu neraka. Akhire badan gajah musak masih blasah limpangan mati kaya damen sing dipangan dening raja. Angka bumbu yaitu badan gajah yang diwiwit dening raja Yaman sing aran Abdullah. Nggih. Mulane niki napa iki? Ngimuti ayat surat niki. Nggih. Nalika wonten kikiri ba'ala. Ceritanya kan ngeten. Raja Abdullah itu orang yang sangat pandai dalam mengatur keuangan negara. Sehingga nalika akhir merui wong-wong dari segala penjuru dunia sing akhirnya donga haji ning gone Mekah. Abdullah gawe
gawe Ka'bah tandingan sing manggon ning gone ya Yaman. Lha opo hubungane karo kula nggih gak ro. Nggih kula nggih gak ro. Napa teng Yaman nggih tentang napa nggih ana Ka'bah tandingan niku sing nganti iki sing ijen niku zamane Abraha tabun kula mboten ro. Tapi dari semula niku mboten. Tapi salah saniki nggih kesawon. Sehingga mereka niku nggih ana sing ngono ibadah dengan segala keyakinan nggih. Lah tentang kebenaran niku nggih mboten ro. Ngeten lho. Jajane kepiye. Soale kula yo gak tau kepikiran pengen kaji nang ngene. Ya mangkat. Wong nang ngene Mekah gak kasil durung kasil. Mbok kasil mbok ora kan. Ngeten. Lah krono akhire masih digeno Ka'bah sing secara zahir lebih indah. Ka'bah tandingan sing ngene Yaman niku lebih indah. Ning ora gelem akhire wae iki menawa nek sing Ka'bah asli ra tajul. Kan ngeten. Iki malah ora payu Ka'bah, bukan kan? Niku nek kronologi niku. Sehingga akhirnya dia nggawa barisan tentara perang, tentara bergajah ora berkuda, opane gajah. Akhirnya nek digagalake dening Gusti Allah. Ngoten. Cekak-cekak ceritane. Wae nek kadawan ora barbar. Allah ngirimake pasukan manuk nggawa manuk obongan neraka jahanam. Akhire tentarane Abraha padha mati. Nggih pati kritak kaya jaman sawah sing rampung dinek diani dipaneni. Nggih, iku kronologi ini. Sehingga nalika niku nggih roh-roh ana nggih tentara arep ngrubuhno Ka'bah. Kronologi niku ngoten. Nah, penjelasannya ngeten. Ana ing taun kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana raja aran Ashamah Najasyi ngrajani negara Habasyah. Raja iki ngangkat wakil aran Abdullah. Ngrajani negara yang berarti duwe negara bagian rupane negara ya berarti Habasyah niku duwe negara bagian jenenge ya Yaman. Agama rajane nayate ing mangsa iku agama Kristen lan Nasrani. Lakon haji ana ing Baitullah Ka'bah ana ing Mekah. Iku ora namung ana ing zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanging mulai zaman Kanjeng Nabi Ibrahim. Abraha weruh wong Arab. Wong nang negara Habasyah, wong Yaman lan liyane saben taun padha lunga haji ana ing Baitullah kang ana ing Mekah. Iku ana ing atine timbul drengki marang wong Arab ajane ini napa nggih potensi bisnis ndanean pemasukan bentaun tumrape wong sing do teko ning gone Mekah kan ngoten. Akhire Abraha bangun gereja sing megah lan indah ing kutha San'a. Nggih. Mungkin di Google nggih saiki jono ora nggih Ka'bah sing nggone Yaman. Abraha kirim surat marang Ashamah Najasyi yang dhewe wis bangun gereja kang indah lan arep usaha sakuat-kuate supaya wong Yaman lan liyane padha haji saben taun nang gereja sono. Aja nganti haji ora Ka'bah kang ana ing Mekah. Isi surat iki sumebar nang kalangan rakyat sehingga wong Arab lan Malik bin Kinanah krungu ana ing wektu kuwi. Malik waktu gereja nuli kiblate gereja di oleh kita tadi akhirnya Malik lah yo kadang-kadang wong pecengisan itu ya ono guna lah sausa bulan apa lakukan Abraha mutusake arep budal nggawa tentara kang cukup kuat tujuane gembok lan nubuake Ka'bah. Abraha kirim surat marang Ashamah Najasyi lan njaluk bantuan gajahe Ashamah kang aran Mahmud. Suwi gajah kang banget gede. Gajah dikirim
Abdullah berangkat nggawa barisan gajah lan barisan-barisan liyane. Sak dalan-dalan dicegat dening wong Arab kang padha nglawan Abdullah. Krana pangudhan luhuri arep dirusak utawa dilani. Nah ini bisa dikalahke dening Abdullah. Jadi untuk apa iki? Untuk perlawanan kok ini penduduk Mekah setempat kalah terus. Nggih. Bareng teko desa Mirmas, Abdullah berangkatake pasukan jaran menyang Mekah hingga bisa merampas raja kayane wong tanah Arab Mekah. Sebagian saking rampasane iku ana 200 kagungane Abdul Muthalib iku mbae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuli Abdullah kirim utusan nemu sesepuhe wong Mekah yaiku Abdul Muthalib. Yen Abdullah teko ing Mekah ora perlu perang, nanging perlu gemburi Ka'bah kejaba yang dicegati. Sawise utusan ketemu Abdul Muthalib jawab, Abdullah ora duweni hak merangi wong Mekah. Aku ora bisa ngegati apa kang dadi karepe Abdullah. Nanging Ka'bah itu Baitullah kang mulya lan perumahan kang dibangun dening Nabi Ibrahim kekasih Allah terserah marang Abraham. Nuri Abdul Muthalib diajak ngadep marang Abdullah. Abdullah dan Abdul Muthalib butuh kira marang aku. Abdul Muthalib kondo, aku butuh baline unta aku. Abdullah jawab, aku kok gawe marang sira-sira dadi sesepuhe wong Mekah. Wis ngerti yen maksudku teko ing Mekah arep teko Mekah iki arep gembur lan ngubahke Ka'bah kang dadi pepundhenira lan ngubahke wong Mekah. Kok sira ngadep perlu njaluk baline unta. Abdul Muthalib jawab, iya sebab aku kan duweni unta. Dene Ka'bah iku Allah sing kagungan. Allah mesti bakal reksa saking apa kang dadi maksud. Abdullah kondo, iku ra mungkin. Abdul Muthalib jawab, sakarepmu Abdullah kuwi perintah balekake untane Abdul Muthalib. Abdul Muthalib mulih teko ing Mekah merintahake penduduk Mekah supaya padha ngungsi gunung. Nuli nuju marang Ka'bah. Nyekel kolonge lawahe Ka'bah kanthi ndonga. Nyuwun marang Allah kersawa paring pertolongan marang penduduk Mekah lan nglindhungi Ka'bah saking kejahatane Abdullah. Dene Abdullah kondur Abdul Muthalib kuwi nyiapake tentarane nanging Gajah Mahmud kang ditumpahi Abdullah moga dipok ora gelem ngadep. Nanging kapan diadepake marang Yaman rekatan layune. Mulane kadang-kadang insting hewan itu lebih tajam dibanding manusia. Wae-wae manusia sing ora eling karo anane Gusti Allah. Kapan diadepake marang Mekah ndipo meneh. Niku gajah sing lenggawa konggone Arsyad Raja Najas. Pengasuh Gajah Mahmud kang aran Nufail kang ora setuju karo tujuane Abdullah mlayu banter banget munggah gunung. Abdul Muthalib laren-laren mulai ndonga kang asring matur marang Allah, ya Rabbi la arjulahum siwaka ya Rabbi famna anhum kimaka. Ramu ndonga noleh weruh barisan manuk kang gemolo saka arah-arahe negara Yaman. Tur durung tau dikenal manusa sijine manuk. Nggawa watu telu manuk wong Jawa ya. Ngerti burung ababil padahal iku ababil iku artine sing berlong gemolo. Lah saben-saben manuk siji nggo watu telu. Siji ana ing cucuke kang loro ana ing sikil lorone. Kapan diceblokake mesti ngibu ana ing sirahe tentarane Abdullah. Kapan wis kena sirah? Nggih, musra ing jero hingga butul tumeka ing siji-sijine watu ana tulisan asmane wong kang dicebloki. Akhire padha mati pating gletak sadalan dalan. Dene Abdullah dening Allah disiksa kanthi penyakit kang sanalika drijine mreteli. Nggih,
Diliuran getek lan nanai. Lan akhirnya pecah dadane nuli mati. Mati Abu kang aran Abu Yaksum. Bisa lolos layu hingga ngadep marang Raja Ashama ana ing Habasah. Nanging sawise laporan ketututan manuk kanggo watu sing diceblokake ing sire akhire mati ana ing ngarepe raja. Ora ana kang slamet saking siksane Allah iki kejaba Gajah Mahmud lan pengasuh sing aran Novel. Surah Al-Quraisy Sih. Kalali ila Ila fi Quraisy krana uling-ulingake wong Quraisy ila fi ya krana uling-ulingake wong Quraisy teklatas sitai ing lunga dagang mangsa rendheng wa saifi lan lunga dagang ing mangsa ketiga falya kudu monggo supaya nyembahi sawa wong Quraisy robal baiti ing pangerane iki berdua alladzi iya dat awama kang paring mangan sapa ladi hum ing wong Quraisy juin krana lesu wa amana lan paring tentrem hum ing Quraisy min khaufin krana wedi. Surah Quraisy iki surah Makkiyah ayate ana 4. Yen Allah nganake kedadian Abu arep gembur Ka'bah iku sebab wong Quraisy padha seneng ngulinake lunga dagang ninggalake perawatan lan sapa marang Ka'bah kang dadi kemulyaane wong Mekah. Jadi wong rendeng padha lunga dagang ana ing negara Yaman, wong ketiga lunga dagang ana ing negara Samsung. Iku wong Quraisy umume kabeh bumi bisa padha ibadah padha nyembah muga-muga kang mengerani Ka'bah iku Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah taala kang paring mangan yen nuju padha lesu lan kang paring aman saking lan paring aman yen nuju padha wedi. Alladzi Allah mahu. Mulane dawuh sing sadurunge Alladzi atama Allah fal ya'budu rabbah dan ngibadah nyembah ngabekti yo nek nggone pengairane iki Baitullah. Sapa iku alladzi awwalahu. Jadi kanggo butuhe mangan niku asline gak kon pergawe ning kon ngibadah. Lah bentuk akhire wong niku mergawe krana ngibadahe lho wong pergawe gawean ben ora amin salat wiridan ngaten nggih. Jadi wong Quraisy yaiku wong Mekah kang kebangsaane paling luhur lan disungkani dening bangsa liya ing Mekah. Cara uripe tansah ditiru dening wong umum ing Mekah. Wong surat Quraisy iki isih sambung karo surat Fil. Mane biyen nalika traweh iki gandengane nek Al-Qur'an iku Al-Hamud nggih nek wal asri kare wailun nek alam taro niku kalih ligi dilakono pancicase wonten gandengane mulane li alam taro karo ligi ilang ngoten. Para muslimin ing dina iki mripate padha ketutupan hingga intisarine iki ayat ora katon. Ana ing mripate. Yen wong gelem pikir-pikir sedhela wae tentu ngerti apa sebabe umat Islam tansah ngadepi penggemburan saking liyane wong Islam. Sebabe gampang wae ditemu, yaiku umat Islam ing dina iki padha ninggalake Baitullah ana ing desane.
ana ing kutane yaiku masjid-masjid kang paling jenggelek mentereng lan mengkilat. Ora gelem padha ibadah masjid dibarno kosong. Apa meneh itikaf ibadah marang Allah. Jamaah salat wae wis padha ora bercuwiru ya man. Wis barane. Di surat Al-Simon, di surat Al-Qur'an. Soale ngaji ru adoh. Umat Islam kelawan pimpinan kiai modern lan ngomong aku intelek muslim padha sibuk ngurusi perdagangan, ngurusi bondo lan kedudukan ana ing bidang politik lan bidang ekonomi. Sedaya wau kanggo alasan politik. Lali yang politik Allah lan kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam luhur ora ana kang iso ngalahake. Iku politik Gusti Allah kare kanjeng Allahu Akbar. Akibatnya megah-megah ngadepi golongan kang arep gempur Islam. Kiai-kiai to pemimpin iku padha percaya yen padha gelem ramekake masjid Allah bakal paling aman bebas saking penggempure musuh-musuh Islam kang kaya Abdul. Tapi ini ku wong iki bangsa keimanan. Sesuatu yang harus diyakini lah. Awak dhewe ini kadang-kadang mensikapi tentang keyakinan ini pribadi awak dhewe iku durung bisa dipesthekake. Krana Allah dawuh innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas sholata wa ataz zakata lam yakhsha illallah. Kang gelem ngramake masjid Allah lan ibadah itu khusus wong kang iman marang Allah lan dimawake lan gelem jumenengake salat lan mewehake zakat lan ora wedi sapa-sapa kejaba Allah. Ringkese yen wong Islam kepengin ora diganggu kudu gelem ngesanake perintah ya budu rabbal bait. Ana ing siji hadis kadhawuhake kama takunu yula alaikum sira kabeh bakal diperintah dening wong-wong kang kelakuane imbang karo kedudukane ira kabeh ana ing ngersane Allah. Mulane mas segala pemimpin sing ditoke iki diweke dening Gusti Allah tumrape awak dhewe. Lha iki kesesuaian. Kok ora sesuai niku piye? Jenengan milih ora didumi. Nek ora didumi sampean ngono nyoblos. Mengenai sesuai akhirnya nalika mereka jadi pemimpin jadi pejabat akhirnya ya lupuli yang kogune perkara sing didungke tumrape kula jenengan Surah Al-Ma'un makiyatun wa wa'ala al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.